Anjra ingkang puspitorup kasih lirik sambirono amring sekar kedung konggas gandanyo maweraras renane trio AMT Indonesia.
jroning sang sono yuda waro anu raga muda kondang wadya polo mangku tawandang ngentasi karya purwa madya twin ing wusana rahayu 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 Mangastungkara Mujiangkara Manungkara mringkang urbeng buwana Pangeran Purbaningrat ya Gusti Allah sesembahan sagung titah jangkep wonten ing gumelaring Jakat Padang kekanthi Putra Agung AMT Indonesia ngaturaken sesanti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 sih romatentrem ingkang kepareng tumandha kajiwa kasarira wonten hangga Sang Hyang Sutrisna Budaya lumeber warading sawigung duwati katur sagunging pepundhen sepupine sepuh ingkang duanggung gegulang gering cipta pambudi dharma manggalaning praja satya negari prawinter sarjana sujaning budi pradweja ingkang kinarsa agungipun telah pangayomanipun sagunging kalodasi kaswasi lamun sadèrèngipun kepareng dek ngaturaken pamuja sesanti alhamdulillah rabbil alamin wonten awit saking babaning daya pangerbayangan sampun kepareng katampi cena wonten ing kaludhangan dalu punika wonten ing rikang rinengga sageta kenek kempal manunggal kanthi widodok nirbayane ing pringga payaning marga marak sowan keparingipun ngabiyantara wonten ing ngarsa gunging Sutrisna Budaya ingkang sedaya mbok bilih amung adamel kuciming sakjroning swasana ingkang kebaing kaendahan pemantar Putra Agung AMT Indonesia dalam kepareng kinarya sulisanipun ya kepareng kastundhek nganturaken perentuning para sedya estuning prayojana sepisan ngaturaken gunging panuwun katut dhateng panjenenganipun dalam Badhe Agung Bapak Juwanto sekalian Ibu Sariwit ingkang ing titi kaludhangan menika kastundhek nimbali AMT Indonesia kinandhe atur panglipur lumantar seni warok anuraga muda lamunta keparingipun nyuwun agunging samudra pangasama wontene lenggor dan wonten jalma ingkang jangkep mbok bilih para madya tuli kusana saking lepat khilaf dosa menika sampun dados kudrating manungsa nyuwun gunging samudra pangasama ngaturaken gunging panuwun wontene sampun kepareng kabahargya kanthi sakalangkung edi dalapene tuwuk sageta adamel supa berak bening jroning galih gunging Badhe Agung saking AMT Indonesia niat sejaseng keluarga agung anggenipun kepareng dek nindakaken ilo-ilo ujaring para kinto nggih nindakaken sunah rasul ya kepareng dek nimbali AMT Indonesia anggenipun kepareng ngitanaken keng putra ingkang pun kepareng asma nggih Ananda Raheza Regyu Juan Gadian mugia saged dadosna putra ingkang mulya putra ingkang bejo donya akhiratipun ugi tansah putra ingkang tentrem lahir batosipun miguna tumraping nusa bangsa dalah agaminipun semada kang jinangka dadosna putra kang saleh putra kang dadi pangembetu tumraping pepundhen sepupine sepuh dadi pangalembana mugia tansah sembodo kang jinangka Sang Hyang Sutrisna Budaya kadhe sampun kepareng samangta ing ganti sawega ing desaing Prigonco AMT Indonesia ya pareng atur panglipur lamun sadèrèngipun kepandhek ngaturaken sesanti Sura Dina Jaya Ningrat mugia lebur dening pangastuti AMT Indonesia.
budaya kang kondang kawoko dadi sarana lestari budaya ada tradisi tansah dipopotri lebih cinongko jati diri basa lan sastra gegurit kakono seni kang indah wirasa wiromo lengkot bawane aksara tinata obat tradisi kuliner saben wanci kumarga jago tumandang karya sajuru-juru papan tinata tansah jaga warisan kebudayaan desa budaya kondang kawoko. Gandane kang sekar gadung tuwin kembang manor kang esemu arum minor lir oyot-oyotan
Kati kusumo mengembar-embar lirku kusir tupokangku malut telun-telun warmiko kami bopak toro Namusika Yombo Rojo Joromoyo Yomarani Neromoyo Yosi Omo Mohosio Yoto kuku sing dupa kang kumelon ngene ingkang tiasang apake winangku sakung jajahan nanging sangat angikipi sang reksi kandeka putra kang hanjok saking wiyati sang reksi kandeka putra kang hanjok saking wiyati Jalmo pidilih sang Hyai ingkang dikabareng samekta Amrawata atur ilo-ilo ujaring para dina atur sesaji mring pepunden Srumawayut Sang Yaksindra
guna rupa mangeses kadi angin pangsipal keprapal silo kaplesat sato kang hangyo mangungsi kagiat kaguduk kang jogo-jogo bumi anu raga muda yo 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 Mohon perhatian untuk teman-teman dari Juru Prawogo AMT, dipersilakan untuk menempatkan diri berbaris janak karena ini dari Mas Regio ingin foto sama jenengan. Nanti barisan kembali lagi. Monggo. Mungkin ada yang memandu dari perwakilan dari AMT, dipersilakan untuk ini adik Regio, dipersilakan untuk foto bersama sebagai kenang-kenangan. Monggo. Kalau ada sama bapak sama ibunya Mas Iju. Bapak sama ibunya, biar foto sama AMT, ya silakan. Sebagai kenang-kenang hari ini, tepuk tangan untuk Mas Regio. Sehat selalu, panjang umur, tercapai apa yang menjadi cita-citanya. Anak yang pinter sekolah, pinter ngajine, luar biasa, banyak rezekine, berguna dalam masa hidupnya. Oke, amin. Ya, dipersilakan. Mungkin dari bapak sekali ibu, dari ya bapaknya Mas Regio, Ananda Regio dan ibu, ya. Apabila ingin foto dipersilakan, monggo. Sebagai tanda kenang-kenangan mungkin karena ini dari AMT Indonesia lupa akan memberikan spesial hadiah kaos yang berhubungan AMT tapi ini belum jadi, besok mungkin bisa dikirimkan. Oke, luar biasa, tepuk tangan untuk Mas Regio, Ananda Regio, luar biasa, tetap sehat selalu, pinter apa saja ya, luar biasa, monggo.
wangkang sang prawara kuswa makuraka kumewang gegeteri swara tatap kumara mat panjring turangga bende bari sauran mangungkung pracina mangkating prang gumbira tiasing sang juret papuk mula enggal tanding ana sun prajurit lenuwe sakti mandra guna prawira ing ayu kang tanding hanyok lumarik tan wurung sira
patindepani bumi sang parok kang kondang kaluksa kasusa sak indenging nuwas kantara ya kamarang nuras tulun sagunging para warok uga tansah dadya tepa palubi tansah anjayeng ing sak indenging bawana sang Anuraga Muda budaya yo warok kang dinon saking mandra kawis tinggal katon gagah pidaksa angerbawa rawusa sakepal sisih netra sak lekat sak barat akaskara dinon saking mandra angasna kampuh boleh kinarsan jatadina nggih kata ingkang awarna jenah sang Anuraga Muda lagi apa cok? Lagi makarya budaya cok yo hey ha ha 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 hey ha ha
Prabowo kang padha lumaris budaling Prawadya Bala. Eton asri gegamane. Saking keng Bala warung Abiyana mengko busane ro panyata asli tuwon. Pindha panjeneng Pustita. Budaling Prawarok. Lamun ta jinanda pan iyayah Mahesa Durga. Cok. Budal cok. Yo. Sang arok yang swaraning bala kang lumampah kumpul sajuru juruhan nata jaru genira marepatna tuwaja mang gending ngungkung risang kala durgangsa kang pinangka cucuking Prawadya Bala tan kendhat awanengku puja pringkang Sang Hyang Rasa mugi tansah widodha nirsakara-kara Sang Anuraga Muda ya tumandang ing karya budal so yo ayo ingkang angka kaping 3 kawula kang sekawanipun menggih arupa kaliman Joko Candra lan Rama sanggep kala kang pasti monggo ing Prabu anggenira anganta brata sayekti karo wadi so Budal jauh. Sang Anuraga Muda.
dayo sak jujur sangat mayu sangat kabur among koncem sujud ning pangeran sandang pangan iku amuk kagungan derajat pangkat sampiran pondok amuk titipan pungkasane mati mlebu kuburan Sang Anuruga muda nadyanto kendhang kaloko tan ngegungake rasa adigang adigung adiguna yekti ujaring winasis wong kang adigung bagale sirna caca budaya yo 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 hey ha so hey ha so hey ha so hey ha so hey ha hey ho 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 Tindak tanggung salah bobo, yo tansah
ayune sang koso gawang terus ngalelo candhe ayu ambabar rasane ati janji prasetyo satu cinitra pisahing tresno swara angin pinarung megolan mendung ilining tresno sajroning nolong rasanding cinitra janji kawis tata ana tejo leliwuran lamun tokat duluk wonten ing teling netra kanting pancurat pating gabyar lir kadya sumeneting kartika kang gumingsir ing paban linggih lamun to kepareng kasarupan dam kemurung sasana kang agrenggani nggih tejaning sang genya Anuraga Muda samekta ngaturaken alangen beksa budaling kadya ombyak ing samudra cok budal cok yo
pamunta Cirandra manudya muda kang gandhes uwes marak ati mugia tansah sembada kang dadya jejangkanipun kaya kang lebda ing budaya kacithna kaya kepareng tumawak ing padha dadi ramening gangsa Jawa budal Jawa yo hei
Yo, hey, ha, hey, hey, oh, hey, oh, hey, hey, ha, ha.
si panggung norang legewo sang sayardo tendiro cacari wis ngandar-andar ngendukut kandane ora kaprak saya elo alongko longkangipun siwasis ngaskita ngatah ngalingi marang si panggung kadya paripurna sang Anuraga muda tumandang ing karya mugia tansah pinenggu ing rahayune sang Nasa Widodha nirbayane ing sakara-kara sawetawis kawis tinggal semeni genja kepareng sang warok jejogedan kiyo kepareng budal kadya Mahesa Durga budal yo Cineder ning wit Gatama mritan kemba kembanging pambudi mangkana janto pikun yen toh mekanik rasa yekti sepi asepuh lir sepi samud samangsaning pakumpulan gonyak gayik kaling lengsem sang Anuraga muda budaya yo Balilu Bul Araban Ananging jalmo kang musnat ing semu sinamuning sampono sasaroning
ing ati manis yoga sang anuga mujo yo ya Allah Allah ya Allah ya Allah Allah ya tansah lembah kang piniji waro anuraka muda kondang wadya brawangku hanapi kawira tan kendhat sira tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendhe bidal sang anuraka muda angasta titianira turangga ingkang amarika warna jo yo lagi apa jo lagi makarya jo ayo budhak jo yo Aja turu sore kaki ana dewa nglanglang jagat nyangking pokot
kencanane isining donga tetulak sandang kalawan pangan ya iku bagiane wong melek sabar narimo Budaja go Kadut moco edan umahe oleh-olehan Kadut moco edan Kadut moco edan umahe oleh-olehan Kadut moco edan Kadut moco edan umahe oleh-olehan Kadut moco edan Kadut moco edan umahe Salam Rahayu, salam budaya, salam AMT Indonesia.